bikini. Transparan bikini. Sampean neng laut wis rasa gak apa-apa. Awake dhewe dolan ning tempat wisata ben awakmu menjadi objek wisata. Oh, bojone tidol. Mangan lho. Bojone kok kan ngrikiti bataku. Nanti kalau di pantai kamu tak naikkan itu yang ada pisang tuh banana. Bojomu kok sia-sia to, Mas? Pak Soro mentok dadi bojomu. Soro dhisik tapi nemu penake. Daripada penak dhisik terus soro, ya ora? Walah. Wis tau lek karo aku pertama soro, baru ki terus ngenes, ya ora? Baru ki seloro terus bokok. Yo alah, Mas. Sik penak cut. Penak. Kamu tak bahagiakan, Dek. Nanti kalau kamu udah paling usia ya. Kemen. Usia oke men. Mampu kok. Usia 45 tahun kamu jangan ke entertain lagi. Kita pensiun menikmati masa tua. Iya. Kita beli rumah di atas bukit ya, Dek. Sing mewah yo, Mas. Tidak ada yang mengganggu, tidak punya tetangga. Tingkate piro, Mas? Tingkate piro? Tingkat 3 aja. Sampean yo ngono. Heeh, piye aku? Sampeyan nek umurmu 50 tahun, Heeh. wis rasa nyambut ning campur satu ning wayangan. Loh, Sampeyan nyanyi ning Jepun karo tamanan ya. malah kok piye kuwi kok kon ngamen ning kemune. Saya ombo. Wis tambah ranggenah. Kok kalian nih, aku dadi Melisa Silver. Sebelumnya kita mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wah, ini satu komposisi yang luar biasa, Mas. Betul apa nih, ulang suci, ya, ulang besar, ulang gede, ulang kang apik, betul, ulang Idul Fitri, ya. Moga-moga awake dhewe ya ngaturke minalaidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Siap. Tentunya kita mewakili dari beliau Bapak Wakil Bupati, ya. Mas Haji Barudin beserta Ibu dan juga keluarga. Tentunya para tamu undangan, mungkin ada kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Yang jelas malam hari ini kita dikasih mandat, Mas Jo, bareng kali konco-konco campur sari Anggata Nada. Ini adalah satu apa ki? Nagata. Agata. Kok kayak sarung to kok. Jenenge campur sari kok Nagata. Agata campur sari. Betul. Dan satu satu kehormatan lah. Ya. Setidaknya awake dhewe bisa silaturahmi. Amin. Di rumah dinas Bapak Wakil Bupati Pak Barudin, makasih Pak. Betul, Mas Jo. Hebat, mudah-mudahan Bapak Ibu sehat selalu. Amin. Dan mudah-mudahan sing rawuh ing dalu menika mudah-mudahan juga sehat selalu. Amin. Dan ini satu luar biasa. Hari yang luar biasa. Ternyata Pak Barudin aku untuk kisinan mau. Kisinan bab apa, Mas? Tak kira lek cepane prasmanan yang kene. Nggih. Kadung aku mau mangan soto babat karo bubur ayam kon bayar. Kayak warung kok iso. Kayak warung dodolan ngono kok iso. Bayar. Ayo gone ruang prasmanan belakang sendiri. Iya. Kadung aku nang mburi dhewe kok jeding. Enggak, ya pas buri iki lho dalem buri ngono. Tapi yang jelas kita juga terima kasih untuk Bapak TNI Polri. Makasih. Matur nuwun kanca-kanca Banser yang luar biasa. Makasih. Bapak Satpol PP makasih. Iya. Iki mbiyen ki kaya riyen ini anu ya, pedanka nggih riyen, Pak nggih. Nggih, Pak nggih. Dulu pedanka sini. Oh iya, lho kowe iki tenanan apa ora? Iya. Iya toh. Lho, biyen pedanka iki ya. Dudu. Ngawur ya. Pedanka kene sini rumah dinas Pak Wabub kok iso pedanka. Aku kelingan tahun 98 tok borene ngono lho. Lah yo ndagel. Yo gak yo parkir. Tak kira nek ndagel rumah samu. Tapi ini luar biasa Mas Jo. Tamu mulai dari siang Tamene Pak Barudin ki hebat. Ngantek urung mulih-mulih iki lho. Wah, kuwi kok urung mulih. Iki pancen dalan Mas iki. Ini memang jalan raya, wah. Betul tamune Pak Wabub lho. Tuh, ngono. Mbok yo banyol sithikne to ben rada. Tak kira tamune. Oh, tak kira tamune iki ya. Kok sajake pekewuh ngono ora? Enggak. Ini yang di atas, yang di pendopo juga ada. Dan nanti juga ada bintang tamu yang istimewa. Alhamdulillah. Ibu Jilah Bakul Warung mereka. Bangsane. Ayo Jilah ki paling tidak piye ya budayawan. Dan pancen Pak Barudin ki memberi hiburan kepada semua warga masyarakat Tulungagung. Tenan, Mas. Jadi untuk acara jam 7 sampai jam 10 nanti campur sari. Ya. Nanti jam 11 sampai jam 3 wayangan. Oh iya Mas. Ya, tapi gamelannya sih ditutupi kayak dadi engko lho enggak. Ngawur wae kowe iki wayangane wis dicicil wingi nang. Oh iya. Sampeyan ra teko marai. Seneng lah pokoke bengi iki seneng. Ngono. Ora teko ndi umurane apa-apa. Loh, wayangan bundulmu. Iki saksine bocah. Saksine wayangan YouTube to, Pak.
Enggak, kemarin Bapak nggelar wayang di sini. Masa? Iya. Oh. Nah, aku teko nunggoni arek-arek iki. Ning ya alhamdulillah Apa tuh kok? Padang Jinglang. Itu juga piye ya, Loh, susahnya ya. Padang Jinglang iki tegese atine pas Ramadan. Nah, terus entuk hidayah. Iya. Pepadang saka Allah Ngono. ngono. Pokoke lah muga-muga sing rawuh ing dalu menika sedaya warga Masyarakat Tulungagung muga-muga sehat, panjang umur, akeh rezekine. Muga-muga ing wulan fitri iki muga-muga kabeh di ngapura kaluputane Lah. dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tembunge fitri kuwi fitrah, Iya. fitrah kuwi resik, resik Resik. kuwi kesucian. Bener, alhamdulillah resik. Saiki mau omahku wis resik, tak dol kabeh wis. Lah kemarin di depan rumahmu kamu jualan makanan ringan ngono lho. Makanan ringan alhamdulillah. Jajan-jajan ning arep omah yo akeh. Aku ulan poso iki rada sukses alhamdulillah. Arep ngedepi bodo apa? Ya poso ke aku rada sukses, penghasilanku rada akeh. Kok dodolan jajan cilik-cilian? Dodol kayak aku ya. Jadi aku sore jam 3 kayak golek takjil. Terus jam 5 tak dep tak dol. Lah ngono lho, raketang sak deran kuwi ya. Tak dol. Tapi saya HP. Tapi alhamdulillah. Tapi alhamdulillah. Ya wis pokoke seneng lah, pokoke seneng. Ini kan paling tidak nun pangapunten. Ya. Ada sesepuh-sesepuh tokoh masyarakat. Bener. Mbak Lurah, Pak Alim Dewan, ulama. Pak Dewan iki sing ade kapan hari ketemu ning Banyuwangi. Wis pokoke salam Gerindra. Ya, wis pokoke sehat selalu, jaya selalu, sukses selalu. Amin. Wis pokoke ketemu, wis pokoke seneng lah. Mbah juru kunci. Mbah juru kunci, Ujang, makasih. Wis alhamdulillah. Mbah geger. Mbah ribut. Lah yo ribute pre yo geger. Iki rencanane ribut, ya, Mbah geger. ribut ki arepe dadi duta ribut. Pak duta ributnya berarti rame terus lho kuwi. Ya enggak, duta Wah, ribut ki ngawur, duta untuk Mbak. mengantisipasi ribut. Iki Ngawur, arepe Mbak. dibudalne ning nggone Iran, insyaallah. Ngawur. Malah aku itu WA saka Mbak Ribut. Apa? Jare sore mau Mbak Ribut bingung. Nyapa? Goleki kethek ucul siji. Jare kok Rambimu. Lah aku kethek tuwek kowe kethek nom. Berarti keluarga kethek ya itu ya. Berarti ade ngelone bapak ibu ade beruk. Tapi alhamdulillah Mas Jo. Wes bang kowe alhamdulillah lah. Momentum hari Lebaran, Idul itu akan mengembalikan dengan kebersihan dan kesucian. Alhamdulillah, aku iki jan los jajan ning aku ya. Nggih. Jajan nggon kuwi biyek. Oh iya. Goyon. Omahmu mbok cet barang arep bodol. Arepe tak dol kae. Tak kira dicetnya arep. Arepe tak dol ben apik. Lah mobilmu saya entek yan. Saya entek jual beli aku. Oh, buka showroom. Buka jual beli, jadi jual motor beli beras. Aku kok ora masuk belas itu. Oh, jual beli kan. Manajemen tuh ditata. Loh, penting. Ora ya. Aku lek Pak Baruden kan kaya inung. Alhamdulillah Pak Baruden kan Pak Babuk kan iki open house toh. Ya. Sementara aku ora iso open house. Kenapa? Aku kan lawange ya. Open house open tuh buka. House itu rumah. House itu rumah. Jadi rumah yang dibuka. Loh, rumah yang selalu terbuka. Lah iya, berarti rane lawange omahku. Maksudnya open iki buka. Open buka. House ki omah. Iya. Jadi omah dibuka, dadi tak bongkar. Blak-blakan lho. Blak-blakan. Turuku ning lapangan. Ora pas belas kok iso. Ini kan konsepnya kan kita tetap konsepnya ada iki campur sari kalau jogo genset. Ada iki kok jogo genset kan campur sari. Yeah. Biar ibu-ibu, bapak-bapak bisa menikmati. Wes to, tenang. Kita sambil nembang. Nembang kudu penting aja. Oh, ini tinggi nyugui kok. Iya, no, adik langsung panganan disuguhi. Oh, enggak, ini kan tontonan yang buat sesajen. Iya. Pokoknya penak. Nah. Konco-konco MC. MC rawuh, konco-konco guru rawuh. Betul. Konco-konco seniman wayang rawuh. Konco-konco seniman campur sari rawuh. Alhamdulillah. Bakul ya rawuh. Awakmu kok kon nggawa mulih khusus hadiah untuk sampean. Apa kuwi? Katok. Ndi? Ibu kan konveksi. Kon nggawa katok. Omongan aku es. Yo kecilian ngawur Loh. wae. Cilik udah gede nih. Gawe, kowe mesti elek. Ngapa elek? Lah wong cilik gedheke apa mangsamu? Cilik iso dadi wong gawe martabak kae. Oh iya. Enggak dikirane gede dhewe. Katok kae ya cilik. Ngawur ya seje ora. Kae jajanan kok iso. Kok aja lali. Apa? Kan iki komposisinya kan komplit. Iya. Campur sari. Betul. Terus guyonan. Nggih. Kok nek debus. Oh iya toh? Ya, kok Tito debus, sampe debus. Loh enggak. Arep gantung. Ini nanti ada koncone dhewe. Sapa? Sapa sih Nduk Silvi? Enak ya? Iya. Oh, Ingko Nduk Silvi, terus mari ngono enek Niken Salindri. Terus disusul meneh Mbak Maratus Soleha. anak tuh sana ya?
terus neneknya Mbak Nyimut garwane almarhum Mas Dikin, Wah, iya. itu sudah siap. Siap di siap. rumah masing-masing. Ngawur bae. Model model yang ngelem. Udah tak blong nih dhewe. Ngelem. Lagi kok. Ora campur pang. Ya wis. Angel gua anang. Coba Anjur. Oke. Iki grumu jenenge apa iki anyar iki mesti Agatha iki. Mau ana pambututan lagu? Apa? Iki dinyanyikke sik. Karena ini ulannya Idul Fitri, kita menyanyikan sebuah lagu Itulah Dah. Cangkeme iki lho. Ngomong apa kowe? Ulannya Idul Fitri, ada nyanyi Itulah Dah. Tak tapu ngene kok iso tak bleh. Ya. Wah, sewenang aku ngene iki main. Yo, kita mancing-mancing son-son. Aja lali lho. Dalem. Bengi iki kerawan tamu terhormat Nggih. Pak Barudin. Masya Allah. Sinten Mas? Pak Wabu. Loh. Lagi, Lah, ya. tamu terhormat sinten? Pak Barudin. Pak Bersen isin. Pak Babub. Loh, ini dalamnya Pak Wabub kok. Oh, Rano. Loh. Iki rumah dinas. Loh, lah iya tapi kan Dalamnya Pak Barudin kono. ono ndi? Idul kono lho. Omahe cat ijo. Pagre. Heeh. Aku mau rono kisinan ora enak apa-apa. Lah wis diomongin nek ning nggon dalem. Lah ayo lah kowe mau ngomong apa ndos? Dalamnya Pak Barudin. Kadang aku nrusuk Solo lah kok lamune poweteng. Bapak ki wis ngendikan. Lamune peteng dedet kita Pak Barudin iki tok entek gitu. Boten. Ngapain kok token entek? Kadang aku rono lah kok blulus kaya apa-apa. Ya. Begini rap, sang ibu itu rabine nih. Biar semua itu ada persiapan. Sampai ngobrol aku tak komunikasi sih. Lalu ngomong dia udah gendeng. Loh, Yu, Bayu. Apa yang nguyuh ya? Iki tak spesialkan ben suasananya saya anyep ya. Iya. Ngono. Coba Mas. Tak kira-kira. Nah, ayo kamu yang depan. Oke. Modelmu kan CEO lo model. Loh, aku CEO apa nyamar wis ora nyamar ra percaya. Wah, udah. Aku ambak wong iki lho. Ambak ora iku elek ya. Asline piye, Mas? Loh, asline Gila nih. ganti matamu. Lho kok nesu. Iki asli iki lah. Para undangan tamu ini kan nggak paham. Iya. Sebetulnya ini wajah yang palsu. Palsu. Sing asli pangan kiri. Nanti lebih buruk loh. Aku suntik putih. Aku ndek kirane aku ben ganteng lho. Nggih. Suntik putih. Akhirnya Lah kok kulitku alergi. Mangan apa wae gatel lah. Loh, berarti sampean iki nggak tawar. Nggak tawar. Aku iki kartolo. Tawar ya. Tawar itu makan mau apa enggak? Tak kira lek bapak Prabowo ini. Bisa. Ya, bisa. Yo, gini. Kamu ambil suara dulu. Ayo kamu ambil suara. Janjine. Didelok to nadane delok. Kamu dulu coba. Sok lalantok po gak melu. Iki ambil nada itu loh, kok iso. Coba. Terus ke. Janji sabar. Ya, rasa enggak kok iso. Nah, oke. Mas. Langsung di gorono wae, Mas. Gorono. Langsung gorono. Mamsik. Silvi, mamsik. Nek kono nek susu Milo karo Kacang ijo. Ya. Nyanyi sih ya. Sampean, Mas. Otak ngacani Silvi. Arep ngapa korono ki lho? Mangsamu benar. Janjine ngene ra nganti suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine lunga ra nganti sprene
nganti kapan tak enteni sak tekane. Yo. Aku jane lek nelone suaramu jane iso asine. Coba yuk. Tapi sementara enggak iso aku. Enggak iso aku. Lah sebabnya Kataku kecilian lho. Ini sawi setera. tahu apa? Mosok ngate melentok. Sesuk ben gak. Aduh, iki cuwil pol. Tak gawe iki metetet. Ndak apa-apa. Nanti Iki ning kene jliwit. nanti kalau sampai rumah, aduh mochi. Iki anggere pelaku lho ya. Iya. Ngiwon ngiwon. Besok tak tumbas nih. Sesuk ben rada anu. Konveksi atur ibu. Oh iya, besok tak rehab. Heeh. Khusus sampean kene tak tambahi. Ya mbak kene ya. Pakai bawa kedek. Ayo coba kanca-kanca. Sambil ndereke para tamu undangan, para rawuh dan juga untuk menikmati hidangan yang sudah tersedia. Ngomong apa? Yang sudah menikmati hidangan yang tersedia. Aku ki nek ngomong mesti bontai terus kok iso. Ayo, coba. Kanca-kanca. Nada. Agatha. Tepuk tangan betul, tukang son. Ya, kene ya. Kok tukang son? Lah nek kamu nggak pakai son, siapa yang mendukung? Berarti- Ini faktor utama di sini loh. Kamu itu kurang menjelaskan apa? Mempublikasikan kurang sip. Gimana? Dengan kehadirannya Silvi Kumalasari, Iya. maka dari itu kita beri tepuk tangan untuk supir bis Bagong. Kejauhan. Kamu aja deh, kamu aja. Aku lo wis nyanyi kaya ngono lho, Ya, kok ya, wis ya. ngene ngene lho. Ya. Kowe pas muni ngene terus kene senggane tak sogo. Pikirane cacah kotor kabeh. Bojoku tahu loh. Piye piye Bojoku piye. tahu juga gitu. Ngene. Kayak apa nilai aku tuh. Oh. Lah kok pas minggu ini kayak so ngaduk asam uratnya cuma. Aku lemon kok. Kecepit. Dek Sumi. Dalam. Yang jelas kita mewakili dari beliau Bapak Wabub mengucapkan Leres. banyak-banyak terima kasih. Terima kasih banyak Kehadiran Bapak. para tamu undangan Nggih. tidak bisa disebut satu persatu Ya. yang jelas dari keluarga Saking oke. besar kepemerintahan Kabupaten Tulungagung Nggih, dan juga alhamdulillah. warga masyarakat Tulungagung. Bapak tidak pilih-pilih sapa wae yang warga masyarakat Tulungagung diaturi pinaranan dalem Betul. itu. Alhamdulillah, suatu kebanggaan juga buat saya loh Mas. Betul. Bisa dipercaya memberikan hiburan di sini. Iya. Oh nek Bapak harus sampean percaya banget, Dok. Sing gak Bener. percaya karo sing nabuh iki lho. Sing di Ya terutama sing ngaron iki. sing anu kuwi sik cilik kuwi Mas, untune urung tukul iki. Kowe iki kok ngerti cilik engko nek didudoke. Lah jane untune iki. Kuwi wis tukul cuman dipangur. Kaki pangur. Lah ini malam hari ini disponsori langsung apa Mas? Oleh Wina Production. Allah. Oleh Wina MBG. MBG. Wah iki lho. Oke, MBG ini Pak Bapak. Awake dhewe ning jero ngombene apa jenenge iki? Kacang ijo karo Nggih. susu. Ya. Awake dhewe kaya main posyandu. Bar iki suntik ya. Baru iki ditimbang. Habis ini suntik ya. Suntik campak ya Mas. Ini. Tidak dicampakkan. Siap ya. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin ya, Ya. Mas. Ya tentunya bukan dari saya sendiri, Dok Nggih. Silvi. Nggih. Diaturke para pepunden-pepunden agung, Leres. para tokoh masyarakat, sesepuh, pini sepuh dan pini silin. Banyol. Sesepuh, pini sepuh dan Sini. pini tua lah ngono. Sesepuh, Oh, Pini sepuh. Pini sepuh dan juga Pini setat. Aku gak seneng ngene lho. Jadi ini luar biasa, Dok. Iya, iya. nggih, Jadi alhamdulillah. masyarakat memang mencari satu momentum seperti ini. Setahun sekali kita bisa berkumpul. Yo, lek ra ngene iki yo kapan neh yo, Mas. Ya. Sesuk yo wis. Dengaran kamu nyelak aku Mas atau kritik. Biasanya Om. Biasa. Jadi mau buka sampean ki wis tak nom-nom nih lho niki. Ojo aku celun Om ya aku. Om. Kamu mengucapkan apa untuk Bapak? Ya, Ya. Pak Babu sama Ibu. Pak Wabub, Ibu Sugeng Riyadin, matur sembah nuwun sampun nimbali kula sak rencang-rencang ada Mas Duojo dan juga campur sari. Kata-katamu dipertanggungjawabkan loh. Nyapa? Sampun nimbali kula berarti ditimbali tok lho ya. Yo. Pi, Silvi rene wis ditimbali tok. Sampun nimbali lan nyangoni. Nah, wis dihapus kata-kata terakhir dihapus. Wis enggak termasuk kuwi kata-kata serius. Urung aku ra disangoni tenan lho. Enggak. Bapak bijaksana kok. Tapi aku ra disangoni ora apa-apa Tanya apa? Lah aku sing penting dulur kok. Tenane. Ya. Kok iso? Dulur karo duit milih ndi? Dulur aku. Alhamdulillah. Kok iso? Berarti
cara untuk menanamkan persaudaraanmu kuat. Iya. Sebabnya pokok milih dulur, Nduk. Lep dulure Pak Wabu wis genah to, Mas. Padahal enggak. Wah, wong kaya aku lho, wong kaya aku lho. Ya, Pak. Wong ki lek kanca karo duit, Heeh. aku pilih kanca. Kok sakit ngoten, Mas? Loh, pas aku ra duit nyilih nek kanca. Wong iki langsung transparan kaya aku. Piye? Cair. Gundulmu. Wah, ini apa lho kok dadak mbok tutup-tutupi ya ngopo? Duit iso nggo golek kanca, ning sekolah adile pas ra duit kuwi nyilih kanca ngono. Dadi Kuwi kaya kancaku kae, Mas. dulur nek Kita apik. ngono ya. Dulur yen apik kuwi iso Iya. nyambut gawe nekake duit. Iya. Ning sekolah dhewe yen golek duit, sekolah perkara duit iso ngedohke dulur. Dulur. nah, lan saka kuwi aja milih duit karo dulur. Urip dhewe apa? Urip dhewe. Dadi ya. Bangsane. Dadi iso lek mati ngono yo mlaku dhewe. Loh, aku langsung nganu nunu sewu no. Ngegrab. Grab mangsa. Jadi kita irong dino kita irong dino renek nih ya. Aku langsung grab, langsung Sherlock. Yo enak ngono ki yo. Sherlock. Yo iki penumpangnya sesuai Sherlock masuk. Sesuai Sherlock. Pitbull. Bangsane kanca-kanca media terima kasih. Alhamdulillah. Kanca-kanca media terima kasih, kanca-kanca wartawan, Tukang kanca-kanca son. LSM terima kasih. Ya. Pokoknya malam hari ini kita tetap menghibur, Nduk. Nggih. Wis sawe dhewe rasa mikir sing rawuh sinten, Ya. rasa dadak mengabsen, penting ade ning kene. Lara. Mas dadak ngabsen sapa sing rawuh wong nyatane ade ya ora nek sing kenal. Ayo. Wis ngono. Enggak, dalam hati Sing kenal wis tok mesti awakmu eling. Apa sapa? Bujilah aku warung Masalah ki mau. Ya Allah, Bu. Paman Banuan. Saya sepuh, saya lemu kayak punten ya. Lah yo ndi punten nih, Bu? Onda dodol iki mau. Ya. Pi, Piye? nyanyi lagi. Tak nyanyi nih ya. Siki giliranku karo Pak Bubuk kapan? Oh ini enggak apa-apa, ini Pak. Mumpung Sekarang. waktu Bapak agak longgar. Ya, ya. Nah, bener. Nanti session terakhir Bapak jam 11 menerima Ya. tamu. Oh, ngoten. Tamu apa jam 11? Jam 11 tamu apa? Tamu spesial. Kok jam 11 men to, Mas? Iki ngawur ya. Pak Babu. Sedang ini, iki menerima tamu. Nggih. Lek jam 11. Spesial. Spesial. Terima apa, Pak? Boleh tamu. Kamu yang ngaturi Bapak coba. Ya. Bapak, Pak Masih. Baharudin. Jenenge padha karo bojoku lho. Masa? Heeh. Eh? Masa asmane? Heeh. Loh, garwane Pak Barudin ki asmane koyo bojoku ya. Oh, masa? Iya. Ngatur. Ini Lah. kalau situ Pak Barudin, suami Ayo. Pak Barudin. Kalau istrinya ini baru lahir. Baru Ada waras. di zigot. Kalau istri saya itu baru waras. Iso Bang Sari. Coba, Coba. Bapak. Kamu manggil pakai budaya Ya dong. Nggih. Coba kodnya, pelok 66666. Nah. Ayo. Bapak. Ayo coba. Makasih. Ayo. Bapak. Ayo. Bapak. Ayo. Bapak dada. Bapak dada. Yang ini ya. Pokak ngono kok iso bapak Wah, dada. lho. ini, Pak. Pak, lek kesuwen tak geret to sampean kok. Ayo coba. Ayo. Bapak. Ayo. Bapak. Rutin. Angel men to, Mas. Oh enak. Rutin. Ayo coba. Iya. Asik. Alhamdulillah. Yo. Ya. Bapak kan masih sambil nyapu. Lah kok tak wani rono? Iki gawe irama beda kok iso. Loh. Irama beda saben nimbali kiai kok mesti bapak. Kowe ora duwe lagu liyane. Yo. Ora kreatif. Ora kreatif. Yo bareng. Bapak. Gombal apa? Apa lho? Sampe canggih nulari yo iso. Aman. Ayo. Mana apa kula jemput mriko, Pak? Tuntak dredah. Sikat. Apa? Bapak apa? Bapak Baharudin. Bapak Baharudin. Aku lo aturi. Yo. Kela aturi. Tidak Riki. Tidak Riki. Sari
bintang tamu wonten pangani namine inggih Mbak Silvi iki wae tak tinggal Aku pertama. elah kowe iki nek tak gaweke penake rasa ngentahi sik monggo Pak Ibu Bapak. Izin Bu, izin Bu. Ibu izin. Saya kalau dengan Bapak mungkin sudah akrab karena Amin, Bapak amin. itu kan sebagai Bapak saya. familiar Ya, entah itu Pak, kok betul enggak? Bapak kok pakai sepatu olahraga? Kok enggak pakai sepatu bola, Pak? Tak jogging tau ya, Mak. Bapak ki nun sewu itu Ya. beliaunya tuh apa jenenge stylenya itu seperti ini. Oke, alhamdulillah. Nasional tapi nyantai. Amin, amin. Nyantai tapi elegan. Oh, Nyantai Bapak tapi Rudin elegan. tadi katanya jenengan kaya anake dhewe. Ya, Jenengan purun to kedah anak ngeten iki. gak gelem. Cuman aku sing ngakoni Bapak, Pak. Iya. Anak yang bekti, anak yang ngabdi itu ya seperti itu. Enggak ada. Siapapun bapaknya tetap dia mengaku anaknya. Oh, kayak Bapak Kalau izin. izin Bu, Ibu bareng asma sinten Bu? Nah, iya tau, Ibu rasa izin. tau aku. Ya Kenapa? toh? Kalau nun sewu asmane Pak Barudin, Nggih. iki seperti dengan suamimu toh? Heeh. Suamimu namanya siapa? Faisal Baharudin. Nah, kalau ibu tuh betul. Ya, Ini Pak. satu non sewu, ini satu kebetulan. Ya, Karena Pak Bu Yuyun toh? Bu Yuyun. Pada ada Sri bojoku. Kenapa Bu Yuyun? Tenan, ah. Bu Sri bojoku, Sri. Ngawur ya, Sri bojone Pak Eko. Sri bojone Pak Eko. Ngawur. Bojone Mas Minto Sri. Bisa ngaku-ngaku Enggak, Pak. padone sing endi? Ah, Sri ki bakal punten campur jarak. Ya kae to. Sri Jila. Moga baik, moga baik. Siap. Bapak. Pun, ulas mawon santai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Ibu. Saya sampaikan terima kasih semuanya yang hadir di sini, yang di panggung maupun yang di kursi dan yang tidak kebagian kursi. Saya sampaikan terima kasih. Mari pada malam hari ini kebetulan Hari Raya Idul Fitri, saya sekeluarga mohon maaf lahir dan batin, kosong-kosong mungkin dimulai malih. Alhamdulillah. Ngapunten, Pak kosong-kosong dimulai main kayak ngejak remi mon to Pak Jan. Pak bahaya Pak Wabupi. lah jere bal-balan. Kosong-kosong itu 00. 00 bersih, tidak ada nilai yang unggul, semuanya sama. Aku biasanya arep bojone Silvi ya bal-balan. Iya, iya. Wambung tembungan ya. Oke, Bapak Ibu hadirin semuanya terima kasih dan monggo kita nikmati hiburan pada malam hari Nggih. ini. Saya tak turun lagi soalnya di sini saya anget, Mas. Nggih, Pak. Anget toh. Anget Ini nggih. Jokli. Ampun, niki kula sewu. Memang niki kula ngono Oh. contoh. Kula wau niki pun gosong niki, Pak. Ampun. Lah nggih. Nggih. Temu iki kok anget kula ya. Nggih, nggih. Monggo dilanjut. Siap Pak dilanjut. Barudin, Nggih, Pak Wabu matur makasih, nuwun. Bu Matur Yuyun nuwun. makasih, sehat selalu. Terima Bapak. kasih, sembah nuwun. Boten bisa nyanyi kali kula. Belum. Nggih. Terima kasih ya Ibu. Bu Yuyun Matur makasih. nuwun. Aku seneng karo Bu Yuyun nih. Ya, Pak, senenge piye? Begitu. terima Oke, kasih. tepuk tangan dulu Bapak Wabu sama Ibu. Ya. Alhamdulillah. Begitu Bapak. aku mengucapkan terima kasih Bu Yuyun. Ibu Iya. Yuyun langsung dua telapak tangan langsung ini. Oh iya. Ya, Kasih. ya. I love you. Duduh nih ali-ali. Apa gelang karo jame anyar. Gini jam, gelang gede. Pasti sama. Dan tak kayak lagu yang spesial untuk Bapak. Spesial loh. Ini nyanyi dulu. Aku nyanyi Iya, ya. Dewi nyanyi sih, ngumbaringi duet dong. Oke, siap. Spesial. Lagu sing awakmu anu, sing trending ding Sing, itu. ya, sing mau warai iki Ya, Pak. ya. Ojo samar. Satu-satunya campur sari yang religi cuma ini. Ngono. Ini Ini secara stylenya itu agamis. wajah-wajahnya juga kayak Iki apik. Gus-gus Iki, ngono ya, Aku Mas, mek mikir, piye piye. bengi iki nggawe songkok ki mergo religi apa trah ra nek blangkon. Kadang kabeh iki bodoh. Loh, ini kan identitas orang Eh. Islam toh ini. Yang tahu saya. Nasional. Yang tahu saya. Pripun? Lakone cacah ki enek. Nggih, nggih. Cuman karena poso ki posone mempeng, Ya. akhirnya gegede. Gak sing nyut. Mboten ngawur wae. Ya, Mergo sirah mengkeret. mergo poso sepi gak enek tanggapan, terus ngirit, Nggih. dadi nyut. Kok nek wis iki balik meneh kerja Lo sedeng. gede dhewe. Gede dhewe. Wah, masyaallah. Ya Allah, astagfirullah. Kok ngono ya. Oke. Iya, itu memang pengaruh dalam wong ki ngono jauh. Kita berpuasa, tamu yang hadir pada malam hari ini berpuasa itu menjalankan ibadah, Ini satu menjalankan perintah agama. Benar. Tapi beda dengan teman-teman Nggih. Campur Sari ini karena puasa ngirit.
Ora nasi dipangan. Termasuk aku barang. Lho ya. Termasuk dhewe ya. Terus awake iki sahur karo buka dibarengne lho. Saking ngirite. Kowe iki ora ngerti Gusti Allah iki menehi ambane pangane sak nggon-nggon mangsamu. Lah ngene iki awakmu apa ngerti ngene iki nek roti barang ngono iki. Tekone kondian ra ro. Ngene iki lho. Nyapa ora dipangan? Lebokke. Sesuk omahe buta kok iso. Ngene iki ya bocah-bocah rukun lho. Piye? Roti ngene iki sakmene engko dadi tas. Engko omah didong kowe telu. Bangsane kok iso. Saling berbagi. Sambil kita Ya. menghabiskan Karena, waktu menghabiskan karena waktu. open house pada malam hari ini nanti tapi akan yo piye Mas? akan selesai nanti jam 4:30 pagi. Jadi Lah ora kok iso. Wayangan mbok. Ini juga ada Mas Bayu Samara. Mas Ba. Sapa? Mas Bayu Samara. Kowe iki lek nyeluk. Samara kata Iki. Iki dulur lawas lho. Nggih. Iki ngono jenenge Mas Bayu Mas sesek iki lho. Bayu Asma. Enggak, ini juga luar biasa. Ah. Ada Mas Bayu Asmara, Ya. ada Mas siapa itu? Mas Jamroji. Mas Jamroji dan Mas Jam Dinding. Klop. Klop. Iyalah. Iya. Apa toh? Klopi sing dinding. Oh, napa piye klip ya, Mas? Nah, Yo iki sing meh padha karo dikesabre yo iki. Iya. Napa? Dikesah buntut iki. yo aja to, Mas. Cinta itu butuh perasaan. Ya. Cinta Tapi itu buta ya, sayang. Cinta itu buta. nek kuwi Makanya akhirnya nek piye cinta piye? Buta, cinta itu buta. Ha iki gandeng rabutan culeken mripate. cinta itu buta, maka dari itu kamu itu sementara pacaran dengan si buta dari gua hantu. Enggak apa-apa ya, Dik. Monggo. Dia Allah lek disawang kan yo sik panggas serasnya dhewe yo, Mas yo. Cinta itu butuh perawatan. Nah. Tapi kalau merawat itu butuh penghasilan. Iya. Jadi besok tak wehi penghasilan kira-kira nyuwun pinten, Yo Dik? mesti no Mas, yo kira-kira ya per bulane yo Mas iki 100 juta. Apik, Dok. Iya. Kita rabi karo iki 3 wulan setruk. Mampu Mampu mangsane. Sama-sama kedudukannya tas kok. Kamu minta berapa juta? Ngorok siteng ra kok kayak ngono, Mas. Loh, enggak. Iki umpama sampean dadi bojoku, kira-kira sampean minta berapa juta 1 bulan? 1 Umpama dadi bulannya. bojoku lho. Yo nek tanggane 100 yo 150 lah, Mas. Ya tanggane umume 100 yo 150 lah. Ngene wae. Daripada rabi karo kowe tak tuku ya aku ta. Larangin lah kok. Nanti kalau kita udah sukses tak buatkan usaha ya, Dik. Iya dong. Nanti tak buatkan pabrik roti. Roti ya, Mas. Iya. Kamu nanti kalau saya sukses tak buatkan pabrik karak. Enggak, Mas. Kita Kamu itu kok gitu sih? Nanti kalau kita usaha karaoke terus aku dolanku yo aku dhewe. Wah, kamu mau jadi Ya, dibuat sih ngono jas iku. beneran ya, Mas ya. Kita liburan di pantai, kamu tak bikinin baju yang transparan ya, Dik? Oh iya, nggih bikini. Bikini. Transparan, bikini. Sampean ning laut wis rasa nggih apa-apa. Awake dhewe dolan ning tempat wisata ben awakmu menjadi objek wisata. Oh, bojone tidal. Mangan lho. Bojone kok kan ngrikiti batako. Nanti kalau di pantai kamu tak naikkan itu yang ada pisang tuh banana. Bojomu kok sia-sia to, Mas? Pak Soro mentok dadi bojomu. Soro dhisik tapi nemu penake. Daripada penak dhisik terus soro, ya ora? Walah. Wis tak lek karo aku pertama soro, baru ki terus ngenes, ya. Baru ki seloro terus bongkok. Yo alah, Mas. Sik penak acut. Penake. Nah, kamu tak bahagiakan, Dik. Heeh. Nanti kalau kamu udah paling usia ya. Pakai men. Usia- oke men. Mampu kok. Usia 45 tahun kamu jangan ke entertain lagi. Aduh, piye, Mas? Kita pensiun menikmati masa tua. Iya. Kita beli rumah di atas bukit ya, Dik. Sing mewah yo, Mas. Tidak ada yang mengganggu, tidak punya tetangga. Tingkate piro, Mas? Tingkate piro? Tingkat 3 aja. 3 aja. Sampean yo, ngono. sampean yo ngono. Heeh, piye aku? Sampeyan nek umurmu 50 tahun, Heeh. wis rasa nyambut ning campur sada seneng wayangan. Loh, Sampeyan nyanyi ning Jepun karo tamanan ya. malah piye kuwi kok kon ngamen ning kemune. Saya ombo. Wes tambah ranggenan. Kok kalian sih? Aku dadi manusia silver. Yo lah Mas, wis kok sia-sia kisut kok kon dadi manusia silver. Ini pas mbok silver no, pas kene. Kaya kosokan panci ya. Yo ngalah. Aku lho dikekne omah, aku lho dikekne omah. Lah bojoku ora ngerti blas sih. Tingkat 3 omahku. Telu apa wong? Telu apa bojomu dhewe tuwe bingung kok. Iya, aku nunut aja. Bojoku pula suara aku lho, Mbak.
Coba deh. Madoe tak ijolne apa? Wedhus ae lho. Kena karuan yo, kena tidul. Coba lo tapi. Coba. Tak buktikan ya. Aduh. Wong ayu tresna kukinawa. Dicari apa? Marai sing mbok eling-eling omah telu ya. Lah, yo kuwi lho. Oh. Iya iya. Ngono. Wong sugih pekok. Isane sugih mergo kepekok iki. Mergo pekok kuwi mah. Wong ayu tresna ku kinarya tampa susah jroning batinku. Bagus handapno rasa tim melu kliru lah aku. Percuma aku dhewe mangkok. Dilarang ayo. Delokan ngene rasane dosan ngelong-ngelone adewe. Ora ngene iki saking cintane malah pikirane ndak ning kono. Tresnan ngono lho men. Oh, gugup. Nadane Mas. Sing gengsi to. Ya ora. Grogi to. Mas, thumbnailmu ben ngene sik, sepurane ya, Mas. Bojoku delon. Lho, wajahe asik. Cantik, Silvi asik, glowing. Sing lanang senyum, fresh, bahagia. Lah, kayak bojomu ayu. Lah kok sing lanang malah kaya wong ketagih bang kredit. Kaya katen Mas rupamu. Kayak nangis mergo. Ora nyambut apa. Aneh. Senajan. Iku malah beker ya. Aku sik lho urung. Loh malah nguyuh ning kono. Duwe bojo kok gendeng iki. Oh ya gelem lho. Ya liyane rene. Hapuse Tanggane sik. to urut. Ya sepurane yo, Mbak. Sepurane yo Mbak Silvi. Dok. Bojoku kakean ngombe arak. Dok, dibatasi, Dok. Ya. Red sini ke sana Heeh. milik kita berdua. Iya. Red sini ke sana. Ya milik Pak kita. dhewe siki. Batese wis. Oi. Ya. Ya. Sampai melompati piye? Masa ya jalan-jalan bojo. Jalan. Wong bagus. Hop. Napon nek lho. Red ini kayak ku. Kayak ngono. Ya berarti ning gamelan ta. Kita harus kreatif, pakai akapela. Padahal iso. Kamu mik depan Oh, mik. kamu- Nggak perlu pakai musik. Kamu bisa menjadi musik. Jangan. Iki tak tapok lho. Urung dikongkon barang kok iso. Berarti ki bekku. Iya lho. Red iki kiri nekmu kireku. Mas, Ya. terus ya. Kireku. Nanti sepakat ya. Ya. Begini wong bagus kamu. Lo. Ayo coba. Wong bagus. Layak nang kabeh to. Sik, layakno kowe melu grup ndi ra ketut iki ngono kuwi. Rusak iki. Wong iku ya. Tenan. Senajan ngarungi banyu segara tresnaku ra bakal Hop. Mas, sampean aja. Sampean iki melu grupku. Oh iya ini grupku. Kok kae mbok wae mic, mbok toke suarane kok Pateni. Lah iki bekku. Lho, ora iso batas iki ne. batas iki kok. Batas iki. Ora mau musik pendret. Iki golok-golok sampean nak dadak dhek. Kesing kono ki lho, awur motor ki lho. Duwe bojo ndak berguna. Ngarep kipas angin ki lho, Pak. Wes, patenono Mas. Ayo kono. Ono. Kene kan gue aku berarti lampu nih sing kene dipateni lho. Siapa? Deset iki grumku iki. Pateni deset. Lah iku lah bar iki. Tapi kuncine ning kono ya kok iso. Ayo. Ayo. Aku lho. Senajan ngarungi banyu segara
aku ora bakal Senadyan nyawa ojat saka rangga wis tresno bisa Angkatan Taman Sari Musik Indonesia. Cekidot. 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 Dewi. Ya mas. Apa toh halo. Kono lho dekku. Piye yo mas? Ada Om Bojo, ada Mbak Silvi Kepala Sari, Kiki Katik, Masya Allah tabarakallah. Tak pun tiba ayu pada tidak aku saran tidak baikan numpak apa dewe ayu opo ora wedi timbang nganggur pura-pura ngancani Dar
tresno. Kita bareng-bareng ya, Dik. Ya. Tuh, Mbak, Kak, Pat. Ora bisa Oh enak, aku selalu ada chemistry Mas kok. ya aku rasa serasi ya tak serasek nih. Lah enak emek iki lho. Enak iki wong liyane gak doyan. Gak doyan. Oh, aku. Modelmu Mas. Tapi api. Makasih iki ya. Jeh, matur suwun nyuwun pagunge pangapunten nggih. Kowe ngomong apa to, Duk? Kami serontolan. Ini apa ki kok ge slontol barang? Dol. Dik, api. Dalam. Biar Dik Kiki ono koncone. Ya, Dik Silvi. Nah, ini spesial Paling karena ini spesial malam hari ini adalah open house beliau Nggih, Bapak nggih, Wagub. nggih, nggih. Benar. Dan insya Allah apa yang menjadi hajat beliau pada malam hari ini, moga-moga Pak Wagub sehat selalu, panjang umur, Amin, amin. bersama Ibu, Yuyun Alhamdulillah, sehat amin, selalu, panjang amin. umur, agar Amin, ya segini, Allah, amin, amin. mudah-mudahan apa yang dijangka, apa yang diinginkan, Alhamdulillah. dijamin dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Jangan sampai kita itu apa ya kendat anggone leh berbagi kebahagiaan. Betul. Jangan sampai berhenti untuk menjadi orang yang baik. Ya. Insya Allah selagi kita akan berbuat baik nantinya akan berbuah baik. Amin, amin, amin. Amin. Ya. Tuh. Sama nembang. Jangan. Dek Silvi kita hemat. Kita hemat karena Mbak Silvi kita hemat, Iya, iya. nanti kalau Dek Kiki kita Indomaret. kok hemat Indomaret enggak? Indomaret. Ini Aku ada yang dua. Heeh. Nanti yang terakhir ini khususan kita royok berdua. Oke, aku tak leren sih ya Mas. Kembul. Kita kembul bucono Androwino. Yo sewang-sewangan yo Yayi. Ngono.